macan ngebas umpamane suarane kire piye persis ora persis kire apa ponakane kok pinter suara-suarane apa-apa hewan aku menguasai berarti kabeh kewan menguasai umpamane ki sapi Pak sampean apa nene mulang blante budalno sapi mbok gawa 10 mbok tumpakne truk mencolot loro sik pira Pak 8 goblok percel sapi nang jero truk nyolot loro 10 nyolot loro cek 8 goblok ya isik 10 lah kok iso lho lah nyolot tok ngene ora malih koe mencolot nek gronjalan culit ngene tok nyolot ngenggon ora ngalih mencolot nek gronjalan terus mencolot loro ngene koe alah ngenggon wae lah iya ngono kok saiki wae roh pitik ngendok ning tarangan cacahe 5 hiji mok 3 cek pira Cik 3 ya sik loro. Salah. Desek pira? Cik 5. Lah kok iso? Dijimuk dibalekno neh ae. Kuwi apa enak kok dijimuk itu. Lah dijimuk nek digoreng entek, Dik. Lah dijimuk balekno neh ae. Terus kowe ya rusuh kok. Ora aja. Lah tak bedheki ra roh. Kono ya bedhekno to, Pak. Nuwun sewu Pak Dalang. Gedalang. Kula jak bedhekan nggih. Iya. Kersane awet enom. Iki apa to? Lho wong ben anu akrab kok. Nuwun sewu kewan iku paling galak dhewe napa? Kewan iki sing paling galak dhewe. Paling kendel dhewe. Sing paling kendel dhewe gajah. Salah. Apa? Melih, Pak. Gajah. Paling kendel. Jaran. Salah. Jaran meteng lho, Pak. Salah. Wis. Kewan paling kendel dhewe napa? Katok. Katok-katok. Kewan paling kendel dhewe niku tumo. Apa enak? Tumo cilik. Tumo niku paling kendel, tumo paling kendel, Dik. Lah, tumoe wani ngidek-ngidek ndase marang tuamu lho. Kowe apa wani? Oh iya ya. Duwi kita kesok malah. Kendel lho, Pak. Sok duwi barang lho kuwi ndas kuwi. Lah iya, sirahe Pak Camat e diitek-itek ngene. Pak ora nggih tumo kowe. Dhisik cilikane, Anu, nuwun sewu Pak Dalang. Iya. Jenengan niku kewan-kewan ngoten kewane sing paling ngwayel sak donya niki kewan apa? Kewan sing ngwayel. Nggih, napa? Gajah meteng. Lah coba bedhek dhewe. Lah iya kita takoni. Dibedhek kok. Takoni. Gajah beri-beri ngono. Alah nggih kurang ngeyel, Bos. Niku kewan sing ngeyel dhewe lek jenengan katok napa mboten? Katok. Katok nggih, kewan paling ngeyel sak donya niku lek jenengan katok niku kethek. Lho kok nyamuk wis kethek. Lah kok ngeyel to diomongi wong iki. Ngene lho tak omong itu. Kewan sing paling ngeyel sak donya niku kewan apa jenengan mau matur gajah? Iya. Beri-beri. Sanes kethek. Kethek. Lho. Kethek kewan ngeyel niku. Oh iya. Lho. Percaya. Percaya apa? Kewan paling ngeyel sak donya. Lho macan lho, macan ning ngeyel lho, mas musuhe gedhe douber lho, Dik. Kok yo kewan paling ngeyel. Kirek. Dudu. Ana wong mlaku dijenggongi didilati sikile kok. Lah. Lah apa kewan paling ngeyel? Kok ya. Kok iso? Lho kok ya padha karo kene mau ngeyel. Nah iya. Diomongi kok ngeyel. Padha iki karo ngono. Macane kendel lho, Dik. Kurang ngeyel, Pak. Asu ngeyelan kurang ngeyel. Lah apa? Ketek. Kok iso lho kok ngeyel. Nah, bocah iki. Berarti ketek awake dhewe, Pak Bae. Ketek awake dhewe. Ya tapi mboten masalah Pak, mboten masalah. Wong iki karo aku nyambut gawe ya wis suwe, ya wis tak anggap adikku dhewe. Kowe gelem tak anggap adikku? Ya gelem lho, Pak. Berarti kowe adike kethek. Ya aku guys dadi wong warga Blitar lho, Pak. Lah iya. Aku ndadake aku meh-meh dadi KTP-mu KTP-mu kene. Pak Camat ya rawuh. Lah iya. Berarti termasuk camat iki termasuk apa, Pak? Pak Camat yo sing duwe kebun binatang. Ngomong ngamu. Masa ngelokane yo rawani Dik rumangsamu kok iso. Lha kowe ngomongane aku kok kethek kok rumangsamu. Kowe yo sing miwiti sik kok. Ora ning ngono kok. Ora pengalaman kok. Manut dalange lho, Pak. Dalange wong lak
semeleh Piyayi nek budaya Budaya. apa-apa nganggo sarwa pantes Pak Basuki. Basuki Dasare gawe beskap, gawe blangkon jarian ketok pantes, ketok gandes, ketok luwes. Luwes, Pak. Dasar cilikane Iya. pas lahir kalungan usus. usus bener Mula ketok pantes, Cik. pantes Pak Arep budal Jumatan gawe sarung Sarung. baju koko kopian. Ketok pantes. Pantes. Rego cilikane kalung usus Pak iki usus lungguh jejer karo Pak Camat ya persis kaya Cak Pak Camat sebabe kalung usus lungguh jejer karo Pak Lurah ya persis Pak Lurah sebabe kalungan usus mlaku bareng karo wong gendeng ya aja ngono Pak ya usus tapi ya aja wong gendeng kuwi ya tak penak kuwi ya rumangsaku kaya wong lho Pak ngeyel ngeyel ora ngeyel lho Pak Basuki piyayine hebat nggih to Pak Basuki wah saka wong penakan nggih wong penakan ora Pak Basuki ra enek sampean niku laire nang pundi to Pak king pundi maksudnya asli kelahiran pundi to asli kelahiran Ponggok oh laire saking Ponggok nggih lho kok karo iki kok karo iki kok beda karo aku ya Dik beda karo awake awake dhewe lahir saka ndi Pak Man Pak saka mbokku aku tekono Meleset kowe lahir iki kok. saka ndi Cil ya saka ibuku ya lahir saking Ponggok iya to iki asam berarti mbledos itu kok Ponggok saka watu ketok watu dilus-lus terus dadi Pak Basuki iya ya kok iso kaya ngene ya rasa aku apa jangan fleset lagi kerasa deh wonge kerasa mak selening ngono ora kelingan kudu banyak angel karo mati trimo ora mboten asline pundi lahir saking pundi pundi ngaten mon mau fleset le mboten saking pundi lahir saking pundi lahire Ponggok lho kok cek Ponggok Mboke ora sak pundi oh mboke ing mboke mboke oh mboke mbok anu sing ngandut sing meteng mboke nggih Iya. metenge kalih sinten karo pae oh gentenan bae mboke patang sasi pae 5 sasi ngoten ta Pak pelotot pindah sing kene pripun to Pak maksudnya Iya, Pak. pripun metenge kalih sinten ngoten metenge ya karo mboke ya karo mboke karo pae gentenan iki karo neh iki pripun lho Pak Bas Angel, dijaman mana Pak Bas lah nggih pripun Pak Bas Pak Bas ini apa lho Pak Bas meteng metu komboke Lah, nggih. meteng karo sapa sapa karo pae karo pae gentenan berarti wis kleru iki terus meteng dhewe boe meteng dhewe oh berarti kosot anak arisan berarti teng dhewe bapake ra ketok apa saged wong meteng gene pake ora iso pun ngeten mawon pripun katok kok kata jelasno Cil ngeten lho piye jenengan niku laire yo procot ngoten mawon lah metenge sing meteng sapa yo mboke lho metenge karo sapa jare karo mbahmu ya cok cengelmu itu kok rumah aku yo jelas karo bapake lho Baman mbahmu meteng ibuke Pak Basuki iki ngandut selama apa ki sangang sasi 10 desa. hei 10 dina sangang sasi 10 dina Lah ya sangang sapi. Kami sompol ndang. Sompol. Sangang sasi 10 10 dina dina. lahir procot dijenenganno Pak Bar. iki bab mboke roh dangdut Lah kok iso dangdut? roh dangdut nyenggol anu bas kuwi dadi oh Basuki lah Mulane Pak Basuki kuwi mben dadi tukang ngebas. Sadurunge dalang. Hebat Dik Pak Basuki. dalangane apik Pak Dos Dalang udal-udal piwulang Piwulang kok bedino. pinterane ya. pinterane luweh-luweh Pak Dos Awake dhewe apa to Dik? ora enak apa-apane bendino ngadepi debok kok Pak Dos liyane dalang ya bakul gedang ya ngadepi debok kok Ora tau leren Pak Basuki iki piyayine gumbregat esuk bengi ngene iki dalang to. Ya. Sesuk wis golek kroto. lho campur-campur ya Pak Bong boto. iya ada Menek kambil. le usus Nah, ule usus usus dipakan lele wah lele wah berarti ternak lele bareng Pak lele. sembarang lho sembarang jenengan nggih lele nggih ngertos lele lele ngertos jenengan sebabnya napa lele kok lele niku rupane ireng
Sebabnya napa? Lele kok rupane ireng sebabnya napa? Rupane abang yo dudu lele. Lah. Alah cah cilik ngerti Pak Bas iki Apa, ya Bu? ampun Pak Bas ya ampun. Sebabnya apa? Lele kok rupane Ireng Pak Bas. Lek rupane abang kuwi dudu lele. Alah kok ngono to ya ampun Pak Bas. Piye to Pak Lah Bas? seneng aku ngono kuwi jawaban ae. Sebabnya napa? Wis katok. Alah lagi ngono kata kok Pak Bas. Iya. Sebabnya napa lele niku kok rupane ireng? Panirang ayo nyapa? Katok. Katok napa mboten Pak Bas. Kok tak idoni lho ngomalan. Aku ki nakoki tenan lho, jenenge tenak lele ya tak takoki to, Pak. Wih lah Sebabnya napa lele rupane ireng katok? Alah mboten Pak Bas. rumangsaku wae. Sebabnya apa lele kok rupane ireng? Karena sudah dari sononya. Alah Pak Bas. Yuda. Ayo. Ya wis ginaris kinodrat Gusti nek lele rupane ireng, Dik. Ora iso. Lah sebab apa lele kok rupane ireng? Sebab mbok ewasi. Lah kok Sebab mbok delok jajal ora mbok delok apa ya roh rupane ireng ngono aneh. Picek ya mripatmu sisi. Alah ngono ya ora ora to Pak Bas. lah sebabnya apa, Dik? Sambel kok pedes. Sebabnya nek lomboke Pak Bas. Salah. Sebabnya nek uyahe Pak. Salah. Sebabnya apa ki sambel ki kok pedes? Sebabnya mbok dilat. Iya, kowe lak culuk ning mripat ya pedes matamu.